sosirep sidem pramanem datan ana sumbawaning walang alis ron-ronan datan basa mirana datan lumampah ingkang mangayut-ayut dhateng swarga luka amung pepujining kidalang kandha bono ingkang ngambuka cinarita ambeber lampan dumunung wonten ing balik gedhe Terupagung semanten datan wonten ingkang kapuji-puji miwaki dalang kandha bono amung memuji sekulasaning Gusti ingkang Maha Widhi ugi meminta singkang kuwasa wenang ingkang kangge bebukaning cinarita amung gelaring negari Ngastina ugi dalem Gajaya ugi dalem Liman Benawi sanyata negari Ngastina ing kawestanan uwah Eko Adidasa Mindra Saptaraja Sasrabana Krawa wa ateges wadah Eko Sawiji Adilingwe basa 10 mitra-mitra Sapta Pituah Sasra Sewu Bana Jagat Kurawa pancaring negari Ngastina bilih kang upaya sak jagating raksa pramudita den milanga sewu datanang sasatu sadosa tanang sasatunggal namung negari Ngastina ingkang kawestanan panjang punjung pasir waukir lojinawi gemah ripah karta turaharja panjang ateges negara dawa pocapane punjung dhuwur kukusing pasir samudra wukir gunung lotana persabinan tulus kang sarwa tinandura jinawi murah kang sarwa tinutu ripah rinten pantawisipun dalu datan wonten medhoting tiang dagang layar labedatan wonten kasangsaraning margi raharja sanjata negari Ngastina tebing paranguga wusana sinten to ingkang kawenangake ngregem rewusananing adel negari Ngastina kakasira Sang Prabu jejuluk Prabu Duryudana iya Raden Jaka Pitana Raden Anggendari putra pantes sijining satriya bupati ratu pawaning sabda gura dedeke judul mudhom pinarak wonten ing kursi kading ngadhep dampar kencana lenggek-lenggek saembo gambar winangunan bilih kawas padha saking Mandurawa embaning pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu kang angejwanta dasare Sang Prabu ngrasuh busana keprabon pajahe gelung sinupite ngurang jamang mas kasungsun 3 toponge kencana endong kencana kasangsangan kebu megah garuda mungkur sumpenge gajauling sumpeng ron tinumbeng kutila pati dodote kembang kering singe wayang ulur-uluring kajongan celana nicindhe puspita binggal tali wangsa kalat baune Mas Nagaraja busana ingkang karasuka tliti abyoring busana ngembo Badra Angirawan Badra teges mendung Angirawan rembulan kaya rembulan den tampak mendung biar katon padang biar peteng saking endahing busananing Sang Prabu rikala miyos wonten ing sitinggil binaturata sinten ta ingkang sowan wonten ing pepodo namung ingkang paman Regyanapati Arya Gantarwati ugi ingkang paman Anggendara Desa duwungi kekasih Raden Gundara rikala sowan kemimang ati-ati manganglungake jangkane ngapuran cangika wantura bapa mulai nenggih mapan boten sang ngandhaping Pati Arya Gantarwati pandhita ing negari Ngastina kang sampun kanggep jejimating Kadang Kurawa kakasih Sang Penemban Begawan Sukapanca Gireksi Kumbayana sanyata nek Begawan Sukapanca pandhita bentur tapane mateng sumedining persasat weruh sadurunge winarah sak ngandhaping Begawan Sukapanca ratu saking negari Madura
Kakasih Reksi Jolondrogo Prabu Balorama Yadipati Baladewa wong gedhe gagah perkusala ladak sembodo sawujuding rikala rawuh wonten ing negari Ngastra meger-meger kaya tugu mamas rikala guyub kaya gundala kepanasan sang ngandhaping Prabu Baladewa sapu kawating negari Ngastra satra ing banyu pinalang kakasih Harya Kartomarma sang ngandhaping Kartomarma agung sawaning para kadang santana Mantri Wandawa ngantos sandere tumgi pangurahan Jawi papan wiyar katingal rupa saking kathahing sawaning para kadang santana bilih katliti ngantos wonten ingkang mampu epok nyangking songsong seret tunggul naga gumala ardhawalika banyak dalang sawunggaling mulai zamani sekawan dosa sekawan Ucu cepol sekawan dosa sekawan katingal jejel panjel tumpuk junjun ayandir segelar sepapan sekaja serowang sami mangempo peksi bradonggo lelono peksi ateges manu bradonggo gelatik lelono alap-alap kaya manu gelatik sinambring alap-alap bodo pating ageloso teko pating jipiping cekap dalang kondo ponong rumpoko gelaring negari Ngastina nalika ing mangke kersa nindakake aji dura sembodo aji dumunung sawiji dura wong agara sembodo pantes sampun katerangake tiyang gelaring sedinten datan tutuk sadalu datan saged tumonjo katingal balo-balo rambataning kembang kadung tan sori nunci-nunci opor-opor mancung cinupeting ponang carita dalang kondo pono kersa nginggake larasing waspada saged aping netra salekring waradana